Wah. Wah. Kimura podang kuning pun sakit nggih. Dek Kimura sakit Oh nggih Kimura. Dek Kimura. Dikancani karo mboke karo Eni Wulandari ngene sing loro. Ayo nih, ayo nih. Ayo nih ya. Anaknya dikancani nih. Selamat malam Duk Kimura. Selamat malam Pak Sigit. Oh, dalemipun pundi Duk Cahayu? Daleme Kediri Gringging. Gringging. Gringging Kediri nggih. Kelas pinten sakniki Duk Kimura? Kelas 4 SD. SD pundi? SDN Grogol 2. SDN Grogol 2. Cita-citane dadi napa Jing Ben? Sampean bisi mawon cita-citane. Wah, hebat, Mas. Napa dadi napa? Dadi manten. Kula ora ngomong lho kok wis disaut ya. Oh, lancang. Napa ta cita-citane pesinden? Nembe kelas 4 SD nggih. Nggih. Kok beda karo anake mondol kelas 5 SD meteng. Ngawur kowe iki. Lah nyapa? Wis nglairne yo. Oh, Malah wis metu. Nduk Kimura. Ayo ketoke suaramu, Nduk. Monggo, kuwi podang karo kuning. Mbak Eni karo Mbah Uti, karo Mbah Uti. Ayo nih kancane nih. Prajengane padha nggih pun. Nggih, mengke sing ngendangi Pak Jenderal lho, Nduk Kimura menika. Pangapunten Pak Ludi, kula teng inggih. Kualat awake dhewe. Ning nong. Coba ngagem bawa napa langsung menika? Ngagem bawa? Bawa Mangmon. Oh nggih, coba bawane Nduk Kimura. Nadian, nika lho. Nadian nika nggih Cahayu. Ayo Nduk. Karo Pajegulu. Nadian wujud timbung peksi. Kelas 4 SD. Papat SD. Ngertos peksi nduk sampean. Peksi niku napa? Mboten ngertos. Oh, ya butuh. Wong iso nembang urung ngerti Durung teges. ngerti. Peksi niku manuk. Ngoten nggih. Gedek. Mbah Putri asmane sinten? Mbah Putri asmane sinten? Yasriati. Oh, Mbah Yasriati. Mbah Sing Yasriati. latih Mbah Putri nggih menika. Mbaya Sriati. Pas gregel nganggo pacak gulu bareng. Nano. Halus manis. Dadi sinden ruwatan. Merak ati. Kediri ya. Ngeten niki nggih dandan piyambak nduk sampean. Nyanggul sanggulan piyambak. Teng salon. Oh, salon. Salon pas nggih. Salon kok salon pas. Nggih. Koyok kok piye. Mangga. Wasa wenggan Weh, nganggo ngetril barang kok. Weh, jan edan Ada tenan. kaget tau. Sampai Kaget aku. Ngetril e. Nano. goleki si podang kuning. Wah. Ngetril pindho. Nggih, jan dasar montore 2 tak. Nganggo li samping. Wah, sampeyan ya calon bintang tamu kondang ya sak juga. Nggih, niki wah, niki wis jelas. Dadi dokumentasi sampeyan nek Kimura iki wis gedhe. Iki lho nalika wayangan ning daleme Pak Bambang ana sinden cilik Kimura. 50 taun neh lho iki dagelane swargine mondol. Ya. Wis 50 taun arep ning ndi. Terus Ibu bunga ing atiku mongko nyanding Nah, ora apa-apa mongko karo nyanding ya ora. sae bocah.
bisa dadi. Dadi nduk nun sewu ora dadi. Dadi. Lah ya dadi. Dadi. Di. Angel-angel terus angel. Dadi. Ya ta. Mangga nyanding bisa ayo. Nyanding bisa dadi. Tombo. Alah. Jan. Nganggo jentit barang. Ibuke asmane sinten, Nduk? Ibuke. Yayu. Oh ya anakmu yuk, pinter kene yuk. Bapake sinten bapake? Wawan. Wan anak mucul ki lho. Anakmu igegeti wong wan. Hebat, mboke ora iso apa-apa lho, anak iso pinter kaya Pinter kaya ngene. Ibuke ngentute fales. Ya, podang kuning kawitan saking Mbak Eni nggih buka Mangga, vokal nggih. Mbak buka Eni vokal. nana. Ya. Pak Jenderal sing ngendang lho, di syuting ya Pak sekendang ya lho. Awan ning omah wis ora krasan. Keluyuran nang golengi sing tak sayang. Mubeng mitir anggon kumpuleni. Ora krasa esuk awan nganti wengi.
Luar biasa, luar Aplaus biasa. kagem Pak Brigjen Ludi Prastiono. Prastiono. Bat pun kepareng berkahi. Nggih, Pak Brigjen, Pak Jenderal ngendah. Kebegjan, Nduk, Pak sampeyan. Yudo Margono niku nggih nek ngendhangi lancar wis karo merem sakit. Kula nonton latihane teng Nggih. Mabes tene. Tapi nek Pak Yudo khusus lancaran. Oh, nggih. Pak Ludi niki saged. Angger lancaran gugur gunung Pak Yudo wis luro lunem pinem tak tadung dah. Bat hebat.